Matur panuwun Kang Mas Sali ingkang sampun derena jegare sirat mojo pinanganten kunjung dumateng Sagri Prabu Kakung Sumana Putri ingkang satu kehormatan kantun setunggal dijoro tangkap wacana atur pambagyorjo kelajakan atur panampi kadir mangke kalian doa sule-sule panjenenganipun Bapak Dukun adalah Ibu Timi sakutra sakarga tapi dalam kademangan sujen ananging mriki kandereng derena foto wonten Mbah Kliwon sekalian Mbah Nar Pak Jarot wonten Mbah Parwan sekalian, Pak Giono sekalian, Mbah Jemiran sekalian, Mbah Satiran Pak Mohadi, Pak Sutik sekalian, Bapak Marsudi Mbak Siska, wonten Pak Jilan sekalian, Sela Marvel, Mas Indra, Mas Heru Nancy, Kadereno Bapak Kateno sekalian, Bapak Sarnu sekalian, Yu Katirah sekalian. Kepada minangka duta sora talangi basa Bapak Dukun adalah Ibu Timi sakutra sakarga dumateng panjenenganipun sasana kala sumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wassohbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkaruna al-ayah. Wa qala sayyidul mursalin Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famar raghiba an sunnati falaysa minni al-qadis. Shadaqallahul ladzim wan nabiyuhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin amma ba'du. Hadratil kurama, para bapak alim ulama, para bapak kiai ingkang tansah kula ajeng-ajeng barokah ilmunipun, ingkang tansah kula muliaken. Konjuk pangarsaning para pinispuh aji sepuh para pepunden ingkang sampun tuhu pono ing pamawas lebdo ing pitutur luhur ingkang dahat kaula bektosi ugi kunjuk dumateng para sangjanging para tamu undangan Kakung Sumana Putri langkung-langkung penderek temanten ingkang saking tlatah kademan tileng hadine ngerat ingkang tansah kula hormati ugi sumangga langkung rumiyin tansah manjataken raos puja dan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula telapannya sami wekdal saha detik menika taksih dipun paring nikmatan saking rasa dalem Allah Ta'ala sehingga kula telapannya sami saged angesteni dawuhipun kaki saha nitemanten kanthi kamlajeng boten wonten alang menapa mila nikmat ingkang agem menika monggo sareng-sareng kita iqraraken kanthi wasan kamdharaken alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalipun shalawat salam mugi katur gumbang junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kula telapan sami mugi kalebet ewanipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad saha ing benjang mugi angsa syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Para bapak ibu binjamaken kula mriki cumantaka kumawantun ngadeg jejer wonten ngersa sami angrat menggeng kula awit kalau tinanggenah nampi amanat sanging katang sepuh Kang Mas Dukut mewah ibu awit tri kalenggahan sang menika piyambun bingah rosing manah bombong rasardaya bilih punapa pangajabipun sampun kaleksandiya kanthi wijeng boten wonten alang menapa mila piyambakipun boten kuwa matur wonten ngersa panami amiji dumateng kawula sumados ngaturaken punapa ingkang dados pangunek-unekipun katang sepuh Kang Mas Dukut mewah ibu ingkang sepindah piyambakipun ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para sangjanging para tamu undangan Kakung Sumana Putri lalu gisanipun estu panjenenganipun katang sepuh Kang Mas Dukut mewah ibu anggenipun rawakan benjaya anamung nyuwun idi
saha doa sedaya mugi-mugi putra kekalih anggen tebagung mugi angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga membentuk keluarga ingkang sakinah qanaah mawaddah warahmah guyub rukun kaken-kaken saha ninan amin Allahumma amin. Lan kisahipun mbok pilih anggenipun nampi kerawan penjalan sami kala wau wonten dalem mriki kirang nuju prana ing penggalih babakan anggenipun panpangun kala wau kirang gupuh kirang aruh kirang suguh kirang lungguh langkung-langkung pendherek temanten ingkang saking tlatah kademangan tileng anamung dipun larapaken setunggalipun latar kewala mila sepindah malih mawantu-wantu kula enjaken pangapunten ingkang kathah dumateng para sangjang para tamu undangan kakung Suma Putri. Lan kisahipun matur geng panuwun dumateng kadang-kadang Karang Taruna tangga tepalih ingkang sampun sumbang sesabiyantu murih angenteng-entengi ajat lanetipun kateng sepuh Kang Mas Dukut mewah ibu mugi-mugi amal kang saya kala wau mugi katampi karengsa dalam Allah taala kalebeta amal kang saya amin Allahumma amin. Dumateng para sangjang yang para tamu undangan kakung Suma Putri salajengipun kula ugi sulih sapanipun kateng sepuh Kang Mas Dukut mewah ibu kinen ananggapi sesama panjenenganipun Bapak Rukinem ingkang kala dipun sulirai panjenenganipun Kang Mas Simbirianto ingkang sepindah piyambakipun kintun salam bektos kunjuk dumateng dalem mriki salamipun kula jawab kanthi wijilipun lesan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi sajengipun kala ngaturaken pangapunten dawao sami-sami. Lan ugi kala panjenenganipun Ibu Rukinem sapanipun Bapak Simbirianto ngaturaken nggih muga nyerahaken pun putra putri pun Nimas Ayu Windarti ing trigan menika pinesen para pepunden dalasan tamu dan sedaya kanthi niat ingkang sae bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyadim. Nimas Ayu Windrani kula tampi kanthi asta kalih kula tampi kanthi rena-renaning penggalih dene masalah panggulunah mat sinamatan mbok bilih mangke putra kekalih cumondhok wonten dalem mriki cetos dados tanggal jaban keluarga mriki ananging kula mbok bilih mangke cumondhok wonten dalem tileng mantos borongo anginipun paring panggulawentah utawi paring bimbingan murih sanipun kados pundi lan mugi-mugi putra kekalih anu bragung mugi angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala membentuk rumah tangga ingkang sakinah qanaah mawaddah warahmah guyub rukun kaken-kaken saha ninan amin Allahumma amin. Lan ugi kala wau kadang pisan ugi atur inggih menika tali asih tali kagedangan mugi-mugi kula tampi inggih menika mugi barokah manfaah donya ngantos meneng akhirat amin Allahumma amin. Lan ugi kala wau mbok pilih parpan sampun paripurna kadaya-daya pamit lengser saking dalem mriki nyuwun idi mugi-mugi jengkar menjan saking dalem mriki ngantos tempun suang-suang tansah manggala rahayu wilujeng amtrem boten wonten alang menapa lan monggo kita donga sarangan mugi-mugi putra kakih beragung mugi nggih menika istiqomah mawaddah warahmah ala hadiniyah bisyabat bil barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa wallina wa akhrina ridallahu alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan syakirin, Allahumma hamdan na'imin kamdan yu'afi mazida rabbana lakal hamdu kama yanbaghi rabbil amal barakallahu laka wa baraka alaika jamal fil qarim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dana qurratan a'yunan mutamajid ilman nafi'an rizqan halan taubatan maqlan. Allahumma tawil umurana waqsin malina. Allahumma ya muqallibal qulub sabbitna al wajhil karim. Allahumma nas'aluka ridhoka wal jannatal mabrar. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Semantan sing kula kirang mepankrah kula akhiri usikum bittaqwallah wa iyyakum bitinas taqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lulus Raharjo atur Bapak Yarjo kelajengan atur panampi sudah sapanjenenganipun Bapak Dukun adalah Ibu Timi Saputra sakeluarga mriki kula pribadi Pat Karawana saha Ibu Juru Paes saking Ilma Salon
foto video syuting MG audio sound system ugi MG Elektron bebeli wonten tumpang sepane kula matur nyuwun gungi pangapunten sumangga hati cara wonten ari kalenggahan siang saat menika kita tutup kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin saking kawula wonten kilang pangapunten akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MG sumangga.